Rahayu sagung dumadi. Lur, aku ape sharing kanggo kanca-kanca kabeh iki. Iki enek doa utawa mantra tradisional berbahasa Osing. Iki tujuane kanggo nolak udan. Aku oleh mantra iki biyen nalika mbahku sik sugeng. Dadi nalika mbahku tasik sugeng, iku tau marai iki. Tapi mandiurane aku yo ora ngerti wong tau praktekne. Jerene sih lek wong Osing iku lek nggih mageri wong duwe gawe ben ora udan biasane ada beberapa ritual, salah satunya pakai mantra ini. Yo iki yo dicoba yo sapa ngerti mandi. Lah aku ora mandi, sampean paling mandi. Ngene mantrane. Bismillahirrahmanirrahim. Kakiku molok niniku molok yang sekok wetan koteh rupane Jumat bidone legi pasarane. Lamuna ana mendung saka wetan bialek no ngetan. Kakiku molok niniku molok yang sekok kidul abian rupane. Gampang toh, Sabtu didone pahing pasarane, ya Sabtu dinone pahing pasarane, lamuna ana mendung saka kidul, bialek no ngidul. Kaki kumolok nini kumolok, yang sekok kulon koning rupane, koning kuning-kuning lho rek, koning rupane, yang sekok kulon koning rupane, ahad dinone pon pasarane lamuna ana mendung saka ulun bialek no ulun. Terus meneh enek lanjutane iki, kaki kumolok nini kumolok yang sekok lor cemeng rupane Senen dinone wadye pasarane lamuna ana mendung sekok lor, sekok itu saka lho rek dari ya, bialek no ngalor biar padang terawangan saking kersane Allah. Mantrane ngono kuwi terus diterusne. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ngono tok rek. Lah rata-rata itu mantra-mantra atau doa-doa berbahasa Using iku ya mesti enek ngarepe mesti enek bismillah, penutupe mesti syahadat. Terus sing tengah-tengah mesti basa Using. Bahasa Using Banyuwangi. Ya ikulah wawasan budaya luar biasa yang masih lestari di Banyuwangi. Mudah-mudahan bermanfaat. Rahayu sagung dumadi.